Ya ada Rondo Kempling dari Mas Hendri. Ya. Nah, ini Mbak bareng-bareng ya. Yuk Rondo Kempling. Ini Mas Hendri. Ya. Ini lagu yang terakhir Ojo Isin. Gusti Allah dudung isin gue keturun kok isin lapo. Yuk dikasih satu tembang yang terakhir ada New Arista Musik. Buat bos kadut wasit itu wis tak tombokno kene bos. Satu teman yang punya Rondo Kempling bareng ya Arista. Ora blas iki lagune. Rondo Kempling toh. Musike ora pas kok. Yo nyancen lagi dimain keto. Ndak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi. Kaki ngaret tindak wae ora dibatasi. Dewe opo ora wedi timbang aku lo purun ngajani. Galeresan Mas alias Bos Wita. Bos Wit. Belanjane kata rodo kabutan. Iya kepurun Mas enggak ngancani tekan ngomah Bos, sampeyan dadah, Bos. kula obahi. Awan-awan lunga bondo ning pasar bae. Iki bondo nopo bae badhe pindah. Neng Semarang Mas tuku gelang apa panteng anteng jasumelan dalam dati jamin kempling. Tenane kempling. Masuk musik ngene dah. Tompel lekan golek momongan. Burung. Topel Tindak pundi Mbak Ayu pundi kati ngaret tindak wae ora dibatasi. Dhewean apa ora tapi timbang nganggur Mas Andri kepurun ngajani. Galeresan Mas alias kebetulan. Belanjane kata rodo kabutan. Ayen purun Mas sampeyan enggak ngancani tekan ngomah sampeyan kula obahi. Ayo Mas oh. Golek momongan. Niki belanja apa Mbak Yu badhe pindahan. Neng Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng jasumelan bareng dadi jamin kempling. Mas
blonjo napa Mbak Yu badhe pindah. Ndak pundi Mbak Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kaki ngaren tindak wae ra numpak sapi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Neng Semarang Mas tuku gelang apa